Mboke Landur tak golek mbok. Ini mobil khusus Juragana Martabak 88 Bu Susi adalah Pak Yanto. Sing jaluk? Insyaallah nanggap dirimu juga deh. Oh iya, sing jaluk lagu mentep-mentekan. Ibu Susu, Susi. Ibu Susi, Juragana Martabak 88. Nggih, matur nuwun sukses selalu Martabak 88 Ibu Susi. Sehat selalu Bunda. Mboke aku njaluk dikawinke. Cah cilik senengane kawin. Lah aku mau njaluk dikawinke jere piye to? Karo sapa? Aku pilih mboke wae. Ya janganlah, jangan. Ora oleh ya. Durhaka nanti. Sing penting ana nyawane. Mbok, Piye? goleke bojo to? Nah goleke engko ora bener to, Le. Ya bener to, nek si Mbak lak ya pinter milih po. Goleke ya. Ya. Yo. Ayo. Hey. Ya. Yo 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 la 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 la. Oh, oh. Aduh simbok penting kawinan. Aduh iki wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu awan wengi. Pengen ketemu. Ayo Ora gampang wong jejegan. bojo kan. Mbak agak maju. Kemaju. Oke. Ketemu di video Mbak Oh itu iya, loh. pengen video jenengan itu loh di depan. Mesakno ketutupan background foto anti ngene. Ya. Agak sini nggih, mohon maaf nggih. Nah. Ya. Ini Mas keluarga Tejo. dari mana? Saking Putih. Keluarga saking? Oh, RT 5. RT 5, RW 3. 10. juga. Oh, RT 5 RW 5. Kayak lagu aja. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu awan wengi. Pengen
belum? Urung. Oh ya wes. Iki neng apik siji wis duwe anak. Beda ini kan masih banyak. Ora gampang yen jodohan kudu bisa golek sandang pangan. Iya mbak apa bojomu kok pakani waktu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Aku lek duit kanggo nikahan. Piye mbok? Simbok watang kuluwe ana ketan mbok coba tukokno. Simbok aku wis gedhe ana prawan mbok coba takokno. Simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu awan wengi. Aduh simbok pengen ketemu. Ayo. Dipoto dulu dah ya Mas, ngomong Mas. Nah. Ora gampang yang sejodohan kudu bisa golek sandang apa bojomu mbok pakani waktu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Piye sih mbok? Dongane apa? Terima kasih juragane martabak 88. Bu, monggo. Oh, bisa panggil. Buat perkopian, monggo masih. Iya. Perkopian. Ya. Kelingan manis terus kelingan ramah gemuyut. Terus nolak kasih sayange karep atiku kelakon dadi bojone. Monggo panitia perkopian
pengen digagas duwe bojo ada gula ada semut durung rondo jadi awut Pak Usop dekat Pak Usop ah Buka siwen jos, buka kabehnya. Pak Usop siap oke jambu alas manis rasane senadyan wis tilas kantene randane sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno Alonso rasane ngati apa kelakon aku melu duweni Perkopian mana suaranya? Thank you. nggih Pak Usop nanti sore Oke. katanya